kaya aku iki akeh sing ngusui ya monggo kersa kok gitu. Lah aku no kayak dhisik cara dilebane penjara mlebu ya mlebu kok ngono ae. Enggak perlu bingung lah aku. Ora ana sing tak permasalahne kaya aku. Mencarane wong ngamuk arep ngobong kondokku obongen. Tapi resiko tanggung-tanggung dhewe. Ora pernah tak permasalahne lek nyantai ae. Aja tegang. Sing tenang gitu. Sing tenang, aja tegang. Sing rileks ae. Marai cara wong nyemplung kali kalap ngene mergone tegang. Sebenarnya lek tenang ngono ya ngampul-ngampul dhewe. Mergo tegang akhirnya bingungi dhewe, kupuk-kupuk akap-akap kelelep. Cara gelem meneng tenang ngono ya. Insyaallah ya. Kelas selamat. Wong kecemplung ning pantai sing ketarik arus mek lho. Are cara dhek ketarik ki gelem engkok rono utawa engkok rene, dhek enggak bingung lawan ngene ya. Sebenere malah selamat. Mergo apa? Lek ning laut ngono kae enek puserane sing narik. Dadi lek nglawan balik ngene angel, kudune metu sik, pusarane kuwi baru balik. Lek critane ngono, tapi aku yo tau ngarai. Critane ngono. Jari, tapi kan kabeh mau perlu dijimu ilmu. Tapi masuk akal. Ya, perlu dijimu ilmu. Ilmu. Terus toh, apa yang masalah ini yang tenang? Gak usah tegang. Ya. Sing tenang. Mergo Kanjeng Nabi kuwi seneng karo wong sing akeh guyoni ketimbang terlalu serius. Kalau lek wong terlalu serius iki engko masalah cicit gede-gede. Iya toh? Nggih. Wong lek terlalu tegang, terlalu serius, masalah cilik digedhek-gedhekne. Lek gede apa ya keju toh? Karena ya cilik barang toh. Dan santai toh. Nggih. Lek pas waktune baru gede toh. Nggih. Aja gede ae keju engko. Boyokan iku malah. Ya arang-arang ae. Ya kayak santai nih barang, ngono lho. Aja terlalu tegang-tegang. Lah kaya aku iki akeh sing ngusui ya monggo kersa kok. Gitu. Lah aku no kayak dhisik cara dilebane penjara mlebu ya mlebu kok, ngono ae. Enggak perlu bingung lah. Ora ana sing tak permasalahne kaya aku. Mencarane wong ngamuk arep ngobong pondokku obongen. Tapi resiko tanggung-tanggung dhewe. Ora pernah tak permasalahne lek aku. Nyantai ae. Wong berumah tangga ya ngono. Wong urip ya ngono. Wong berumah tangga kuwi aku demen lek enek wong sing berumah tangga kuwi mau santai. Lek aku demen. Demen. Cara otak nek preman ya, cara nek preman ya. Cara semuanya nek preman. Lah terus preman kuwi semuanya dhek iki mau ije karaokean lah utawa ije nyawer ngono ya. Terus teko bojone. Kok moro-moro karo bojone iki mau dijewer terus dhek iki karo guyu-guyu ngono ngalih karo bisinan. Kuwi aku bangga. Aku bangga kok ngono kuwi. Aku bangga malah. Ketimbang semuanya nek uang kiai utawa ulama utawa gus utawa wong sing pinter ngaji bojone duwe salah titik ngene di mata-matane. Kuwi aku enggak setuju yo gak demen wong ngono kuwi. Sumamane toh kleru titik ngene kok disalah-salahne. Masalah masak titik ngene dikleru-klerune. Ngono ya aku gak demen blas. Mergo apa? Mergo yo kuwi mau. Wong berumah tangga iki digawe seluwae. Digawe santai ae. Salah titik ya lumrah, ngono lho. Iya toh, lumrah. Kok enek wong lanang ngarep-ngarepne wong wedok kuwi mau patuh, tunduk, takdim, samina watokna kok gelem melek kecewa, ngono lho maksudku. Lah wong sing diopeni mendina dicukupi wae jek iso bantah kok apa meneh sing ora patek kok cukupi ya toh? Iya, wong wedok iki mbok kok cukupi model piye lho.
Ya panggah si pacar cerewet iki panggah. Ora iso kon ilang plong ora iso. Wong kuwi wis kodrate ngono. Kodrate wis ngono, ora iso arep kok ilang nek total ora iso. Aja meneh kok kowe kuwi sing ora patek iso nyukupi. Nabi Sulaiman kuwi sing raja-rajane raja kuwi we bojone yo sempet-sempete ngomel kok. Apa nek kowe Sulaimin? Apa nek kowe sapa kuwi jenenge? Iki. Solikin. Solikin. Sulaimane bisa di getahi bojone kok njaluk lingguan emas disiapi Ratu Bilqis kuwi jenenge sempet-sempete nyemberuti kok aja meneh kok Solikin. Bikin. Anak mungkin. Ya iya dah. Aja meneh Salikin, Samsudin lebih parah mana kok. Masih awis diberi duit lo waktu nih kurang ini jadi nyeneni kok hargane lo ya kuwi orang mau kuwi mbak siji lo ya masih orang wedok ini mbak kaya duit wakeh waktu nih kurang ya ngomel mbak kaya waktu wakeh kaya kelunah kelunuh ngomel kaya duit ya kaya diomeli ya nenek bener ya bang lanang ki orang nenek bener ya makanya akeh para wali ki mau naik makome iki mau mergo apa? Kok ya bojo cerewet iki mau. Dadi santai-santai ae. Ora usah ngarepne sing pokoke sing penting urip gelem salat ngene lho wis. Wong edok iki ora usah mbok arepne sing piye ngono. Mergo wingko lek gedhe pengarepmu kok akeh kecewaan malah. Ya termasuk dalam hal rumah tangga. Wis to santai ae. Ora usah terlalu tegang. Akeh no guyon ae. Mergo apa aku ngomong ini, iki engko ya nek sangkut paute karo penyakitmu ngono lho. Nek sangkut paute karo penyakit. Wong lek tegang ya wetenge atos mengko akhire ya enggak hernia gitu. Lu ngeden ae kok pikirane. Kehidupan. Sing kepindho apa ya kehidupannya juga perlu. Wis to, kaya banyu ngalir ngene lho. Santai ae. Santai, kok aku dilok nih bang model piye malah huyang gitu. Oh tenan malah tigo guyon. Apa tak permasalah nih orang? Apa tak permasalah ke orang? Tenang aja, ora perlu tipe masalah. Jom dunia kok, nggak usah bingung. Dari menung sahur pi mau mesti ya, oh no cobaan nih. Dewi, mana lo? Ceng tenang aja, nggak usah tipe masalah. Duyan-duyan kiki, ini ya apa-apa. Kayak Abu Nawas, no. Malah enak mengkaurib. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa ni'matillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'd. Kaping sepindah kula Samsudin lan segenep sedaya pengurus lan santri ngucapaken matur suwun panjenengan sampun purun rawuh dhateng kupu kula niki. Mugi-mugi kawe panjenengan mriki niku wau disarengi kalih dugine rahmate Gusti Allah. Amin. Hidayah Gusti Allah, pertolongan Gusti Allah, lan ridhone Gusti Allah. Sehingga panjenengan lan kita sedaya diparingi keselamatan kabejan bejo donya bejo akhirat, selamat donya selamat akhirat. Amin. Kaping kalih kula nyuwun ngapura menawi wonten lepat lubute wonten mriki. Bu omongan bu sembarang. Muga-muga disepuro kalih Gusti Allah. Nggih. Wonten kirange muga-muga Gusti Allah ingkang Maha Sampurna saged nyempurnakaken, purun nyempurnakaken apa ingkang dados kekurangan wonten mriki. Nggih. Kaping tigane kula anu nyuwun ridhone, nyuwun ikhlase. Napa mawon ingkang panjenengan paringaken, nggih. Mugi-mugi napa mawon ingkang panjenengan paringaken niku ganti yang berlipat-lipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala, entah itu waktu, tenaga ataupun harta. Nggih. Kaping 3 kaping sekawane kula nggih ikhlas rida ingkang napa mawon mengke kula paringaken entah hanya sebatas doa
air putih, kunir, kelor, nggak sembarang. Itu mungkin tetap sababiah kesehatan panjenengan. Amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. Ini yang bagian pengedel-ngedel siapa? Enggak, kamu kan nyembeli yang ngedel-ngedel. Kang Dadang. Suruh ngedel-ngedel itu. Di bagian sama Kang sapa? Ndang ngono pasrah nek ono. Terus sing duwe kon delok. Jadi adil pas ngon susune iki lho, delok. Alemu kan kanker payudara. Al-Fatihah. Dan pas susunya di rendem ya ini di bak penyakitnya pas dengan susunya cara yang lorong yang jantungnya, jantungnya sudah rendem. Sampai tahu operasi tau? Nothing, Gus. Ini hernia? Hernia. Hernia itu cara bahasaku turun beruk. Oke. Di sini ini ngerdenan dan kerjanya apa? Tani. Pedu karo pakku berarti. Nandur apa? Nandur lombok, nandur sayur-sayuran. Nanti omai teng Papua. Waduh tebe ini berarti kok Papua ya? Iya yang penting aja tegang ya. Ingat-ingat kayak Ricky lalu guya guyu nanti ngerti edan. Alfa sampai niku sing penting sitok aja tegang. Ya. Wis tok. Aja tegang iki maksudnya ya sing tenang. Dalam hal apapun, mau tentang nyambut gawe, urip sembarang kalire wis dikai slow ae. Aku iki kan dhisik ya nyambut gawe mempeng ya mempeng. Mempengi ora kok berarti tegang ngono iki ora. Sing tegang iki opone to? Pikirane. Aja tegang-tegang. Lek nyambut gawe ini terus kerja keras tinggal nyenengke bojo kerjawan bengi ini kerjaanku ya soalnya kini ini ngerti aku balik balik rosokan kayak kadang jam itu bengi jam ulu bengi kadang bar maghrib menunggu balik ya bar sholat ya mandi pilih-pilih rosok nih menunggu aku harus istiqomah sampai rong tahun istiqomah jadi tiap bengi ini pilih-pilih rosok engko rampung jam 12 jam 1 wong tau mesti pakai kecemplung ning banyu panas gara-gara apa? Gara-gara tangi nyawangi aku kerja terus njaluk dikene pi panganan tak kene mi kuwi kecemplung kan. Nyambut gawe mempeng ki oleh ora oleh. Sopo sing ngomong ora oleh? Sing maksudnya ora oleh tegang ki apa pikirane? Ngono. Maksudnya wis to. Dewe iki penting ikhtiare, penting usahane. Masalah sugiye ya iku tipasane Gusti Allah. Blowing kok malah wah, malah enak kuwi. Cara ngene. Oleh ora kowe nyenengke bojo oleh. Tapi lek kowe ngarep-arepne bojomu seneng ae ya ora oleh, kleru. Engko pamane kowe pengin nyenengne Solikin utawa nyenengke Arni utawa nyenengke sapa? Tanggamu apa kancamu apa? Lek kowe niate nyenengne kowe ngai apa-apa oleh, tapi lek kowe ngarep-ngarep wong kuwi kudu seneng karo awakmu kuwi sing ora oleh. Ora oleh. Mergo apa? Kowe nyenengke bojomu, nyenengke wong tuamu, nyenengke kancamu, nyenengke gurumu supaya apa? Supaya kowe disenengi Gusti Allah. Lek kowe ngarep-ngarepne wong wis dikai kok ora matur suwun, lha kuwi kleru. Kowe kleru.
Wiki wis diseneng nih, kok ora seneng lho iki kler. Urung mesti. Bahkan ini yang terkadang membuat diri kita itu kecewa. Ora apik ning wong-wong kudu apik ning awake dhewe ora iso. Wong ndak semua orang tahu diri ndak lho. Ndak semua orang seperti itu. Ndak semua orang sesuai dengan yang kita harapkan. Tapi lek awakmu sesuai karo pangeran, yo mesti uripmu penak. Lek kowe iso nyenengi apa sing disenengi pangeran, iku ya disenengi pangeran. Sing disenengi pangeran ya apa sing dikongkon, sing gak disenengi pangeran ya apa sing dilarang ngono ae. Lek menungso iki aja meneh kok wong loro. Wong karepe Jaka karo karepe Riki lho beda. Aja meneh ngurusi wong sak donya. Ngurusi wong sepuluh beda-beda. Riki demene apae santai, nggo baju ini. Jaka senenge apae nggih coba. Urung hewe, kok lek ngurusi wong ngene ngarepe ngene, wong ngene karepe ngene. Beda-beda. Lek dhe anak loro nek karepe beda-beda wis mumet. Lah meneh nguripi wong sak kampung, sak donya kok tambah mumet maneh. Sing penting kowe bener ning arep pangeran ngono lho. Ngono. Ya kaya aku duwe tontonan ngono kuwi ya. Ora usah nonton apa pempertunjukan ngono-ngono kuwi ngaji ae, ngaji sapa sing nonton. Wong ngaji kuwi dilakoni kok ora ditonton iki kok. Ngono lho. Lah saiki narik uang ben demen ki apa ya lek jaman dhisik kae sangku wayang. Saiki ya bicara zaman ini nggih ketoprak sembarang kali wong ben seneng ngono. Lah nuruti wong wis ora nek entek. Sing penting wis niatmu apik ngono ae beres. Kalau sing tak jaluk sampean sing tenang. Dah penawan iki sampean belum ngilumi ikan ning pinggir kali. Iku aku ya tuku lemah. Pinggir kali berantas dono. Sampai kuburan sak tuku to. Kok ya nek lemah dol. Ini aja ajak siap, Gus. Lalu ini nggih beco entah Mas Eko. Saya mampah-mampah pas di rumah Mas. Iya lah malam Jumat ini aku makan. Ya selamat dunia selamat akhirat ya. Wong lek pengin selamat dunia selamat akhirat yo kuwi mau balik mana ya? Seneng ngono aku donga aku lek pengin ngono kok. Ya Allah muka-muka kula niku saged nyenengi napa ingkang panjenengan niku senengi. Bisa ngedoi apa sing panjenengan iku mboten remeni. Ngono ae wis. Wala awake dhewe iso nyenengi apa sing disenengi pangeran, iso ngedoi apa sing dilarang pangeran. Selamat. Selamat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sifat kuat daya penyakit minggat saka kersane Gusti Allah kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Assalamualaikum Ayyuhan Nabiyyu Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum Wa'ala ibadillahi salihin Ashadu an la ilaha illallah Ashadu anna Muhammad Rasulullah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad Kama salaita Ala sayyidina Ibrahim Wa ala ali sayyidina Ibrahim Wa ala ali sayyidina Ibrahim
barik ala wa barik ala sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wa ala ali sayyidina kama barakta, kama barakta ala sayyidina, ala sayyidina Ibrahim, Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad, wa barik ala sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina barakta, kama barakta ala sayyidina Ibrahim, ala sayyidina Ibrahim, ala sayyidina Ibrahim, ala ali sayyidina Ibrahim, fil alamina innaka, innaka hamidum majid, hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi, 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 asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, kama shallaita, kama shallaita ala sayyidina, ala sayyidina Ibrahim, Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala, wa barik ala sayyidina Muhammad, sayyidina Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta, kama barakta ala sayyidina Ibrahim, ala sayyidina Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa ala ali sayyidina Ibrahim, fil alamina, fil alamina innaka, innaka hamidum majid, hamidum majid. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi.